Gagung Bonore Gagung Sopo Tilgo Nematan Sawata Sopo Nekabaran Sinarengan Progonco Yu Alaska Campur Sari Dengkes Bukis Sopo Nekabaran Bantini Punca Meniko Dono Ayu Handa Yang Nekan Sopo Nekabaran Atara Kenuan Salanggam Sokeng Bonore Awuk Dini Siang Puniki Progonco Yu Alaska Ugu Nyaman Kewantan Tiko Vokalis Dengan Beriki Semoga Kebarang Bantini Punca Meniko Dono Ayu Risti Saskia Semoga Kataran Soan Lumantar Progonco Yu Alaska Campur Sari Dengkes Semoga Diajeng Sugeng siang, Kang Mas Kalimba. Kang Kristi. Sak dari mengatakan, salam rumiyin di Kang Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng panggian ngalekulo, sak rencang. New Alaska campur sari. Kalau mau dalu nggih wonten hiburane nggih. Oh nggih. Adang jutan Mas. Sing ketilap aku karo kentang. Apa ya? Aku ya ketilap. Ketilap kabeh to. Lah kowe oh iya, lah aku ki ora katut kok Mas. Kabeh kok dusul lho iki. Ajokin dadi tetunggo katut dumateng tempat pengantin sekalian monggo diajeng. Nggih, mugi-mugi dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah ya. Amin, Allahumma amin. Contone koyo panjenengan kali Mas Dion. Aja koyo kentang karo sasitok kae kentang ki ruwet kok ya. Nek-nek kuwi nganu mugi-mugi enggak konangan ngaten. Lah kuwi wis konangan lho. Oh, konangan. Oh ngaku rono arep nyambut gawe iki malah do padu ba. Ayo metu melaku. Lah apa jajan yo bol. Aja boleh padu karo bojone. Lah sing melodike malah meneng-meneng malah medeni lho Mas. Aku anake nurun-nurun. Kowe nek ora disenggol ora guyu Mas. Oh kuwi arep nyayang bojone wis takon kok. Kowe tak sayang gelem apa ora? Lah kuwi ora duwe omongan to, kesandunge meneng wae. Lah piye sedang dengan Progonco, Nyu Alaska kota ningkang jubuh kali suasono dia jeng katanya ningkang nyemak napa pribon monggo derek manut Mas keto e penak dalan nih gue ya nyemak ya Mas. Ngaboro ing awang awang angela angu bebasan tanpa tepi marah pas ik mekong mendong dari cakap bulan dorong lemborong gai gunung katungkol ngumbar kasar sak tembaki nowo ngimpine nganten dadi kenyataan ngono lho Mas. Alhamdulillah kelakon. Aja kaya sing kendang iki. Angger ngimpi medhun kok ampun kok ngidak telek terus bocake muter wudu opo piye aku ya wingi tau Mas. Piye lho? Mlebuke duit ATM dadine orang mlebu kabeh, duwite nyelempet nang kono. Ayo kuwi ujian. Ayo semoga berkonco. Sebira Mas. Sebira. Sing sayong sing rukun
gunung. Pangapunten Dek Resti, iki para yoga ki sing ranah-ranah ya pancen Mas Udin. Oh, Mas soalnya apa? Premane iki derek terus. Lah kene Mbak, adune Mbak apik-apik neng kene sesuk ge dijak meneh, Mas. Jane ya ora ngono, ndubeng nyatane wis ditilapke kok ya. Mulane premane kan melu terus ngangkon ki ya diani kok ya. Lah iki biasane papamu tok ke wae le, ora macem-macem karo penyanyi-penyanyi. Iki biasane Mas Black wis neng mburi neng kono ilang neng endi? Sinten? Mas Black. Heeh. Nambe ndamel kopi. Masake Mbak Andayani nih. Oh, kae to nang ngono. Oh, lha aku piyayine ya teko kae lho alhamdulillah. Panjang umur, Mas. Hey, ha. Lho, lho ngantene kok malah rono. Ora sida metu. Kulino lewat mburi ya ngono kuwi lho. Tekan ngendi iki, Mas? Tekan kali telawan. Kosek kowe aku lali tenang ki lho Mas, tekan apa Mbak Andayani? Yo yo Bambang tuh gedang cepet
Tuh, gowo sik nyo gowo sik lah nyo piro to? Aku ki sangu 10 juta ngepres lho ya. Ora amat ama ya. Cepet tak bayar kok, cepet. Apa ya ngono kuwi? Ora kuwi jek kurang kok. Janjane kowe nangen. Sembah dua dia ceng, setengah buku seperti sambut kabutan sinarkan pro konso New Alaska. Tini beri pangapunten mereka angsal secolo saking petani pun bobo. Tini beri pro konso New Alaska kebarang semeri sawetawis paring pangkormatan kang lampai solat duhur sama ke sakit kalajeng malih matur sembah dua.